gang cacet lho. Kowe melu pisane ruwet. Alah cukup kilomik lho. Sugeng enjang Bapak Ibu sedaya. Dipun tepangaken kula dodol lobat. Kula ajeng melu gritsel. Mengke nek melu gritsel jenengan blonjo teng nggen kula setiap kelipatan 50.000 mengke etuk 1 poin. Nah, kupon kuwi. Nah, nek cara biyen kupon nek saiki poin. Nah. Sok ben bulan Februari bakal diundi. Sopo ngerti etuk omah, sopo ngerti etuk mobil. Nggih, tepangaken kula nggih dodolan. Sing takon kuwi sapa? Aku tawa kok. Oh, tawa ya. Tawa. Dodol toko bangunan. Aku iso toko bangunan bareng lho. Ora apa-apa wong aku buka toko bangunan kok. Oh iya, ora apa-apa. Oh, blonjo nang nggon aku ya itu. Aku dodol sosis bakar iki, Pak. Aku sosis bakar. Terus sosis dodole kok sosis bakar arep melu grill. Lho lho itu lho. Mangan, kuwi mangan sosis entek. Saya ketahui orang meledos petangnya. Lulu carane to deh, carane to. Nangin kejak bocah-bocah, sing penting lo mau jajaki bocah-bocah cilik gue seneng. Ah sak durunge melu grijal, tawa kisi kualitas daganganmu kau yang ngopo. Kualitas dagangan. Iya no. Yo enek, gunku ki kau macem-macem kok. Oh iya. Enek sosis, ono bakso. Ki, ki umpamane nugget. Ki umpamane marketing awe dhewe. Ah. Teles lah yuk, ya. Kowe tawa, kowe nawake daganganmu. Sik tak selehke tangku abot. Nah, sebab gowo ki apa? Kulo gone tukang kedang kuwi to. Kowe nawake daganganmu, aku nawake daganganmu. Aku yo tawa, kene yo tawa dagangane dhewe. Oh, ngono iya cacak dhewe. Iya. Saiki, ora sok bodho. Lho, suwe kan lho. Ya saiki kok yo tawane ben do ngerti. Ngono lho. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu, menawi ajeng kersake sosis bakar, nugget, pentol goreng, pentol mercon, wonten nggih kula komplit. Nah, wah, spesial sosis bakar menika kula bakare ngangge nganu napa? Ngangge pembakar otomatis. Jadi sosis tumpangke ngono langsung bendine murup. Lho. Ono carane nah sosis sak durunge dibakar kuwi kanggo disuduh kangge paku lho. Dadi paku gene kula niku biasane larang kula dol murah. Nah paku niku paku kula iki paku baja. Nggo maku napa mawon iso tembok, kayu napa melih nggo aspalan niku saged. Lah paku niku sagede dituthuk nganggo kapsul lho. Pokoke ampun lali jenis-jenis obat niku beragam, enten sing tablet, kapsul, bubuk utawa puyer. Lah khusus sing ngajeng kula tawarke teng mriki dingge luka luar. Sing tergores napa kecocok, napa keparang, napa lecet-lecet. Nah, sebelum mengobatinya niku dikumbah riin supados tidak terjadi infeksi, bar dikumbah resik nika, terus mengki ditetesi ngangge mayones. Iki sosis niku nek pun sakwise dibakar sukani mayones niku. Kuwi kersane eco, Bu. Dadi nek pentol ya kok benten melih, bumbune yen kula niku komplit. Dadi kados pentol ngoten niku saat ini saya berarti goreng ngoten niko langsung di kayak semen. Jadi semen gini kulo niku semen berkualitas, bermacam-macam semen. Uang biasanya ngaduk semen niku nganggo banyu. Neng gini kulo buatan semen niku diaduk nganggo tentir. Asik apa nih kalo? Gino, ala. Neng kulo digeluk niku langsung gang garing. Garing, seketika garing paling niku kanginan rong menit pun garing. Lah nek pun garing niku gitu, biarkan dulu luka niku rada garing, lajeng ben ora dirubung laler. Niku mengke luka dipun tutup ngangge nugget, Mas. Dadi nugget niku. Niku sawise digoreng. Niku ngoten niku. Dadi mengke bumbune niku pun enten nyabak ya, dadi asarane nugget, sosis, terus bakso ngoten niku. Nek nugget niku nggih cukup dicupani wesi. Dadi wesi jane kula niku ukurane akeh. Wonten sing 2 mili, wonten sing 5 mili, sing kandel nggih. Lah wesi-wesi niku mboten bakal karaten. Mergo wesi niku dikeki salep lho. Nek
dinggo luka sing rada lawas kaya koreng, gudik, macam-macam iki. Ampun tentir nek sing luka rada lawas. Ampun nganti lali nggih salep. Salep nika dioles. Nah, rampung dioles diangin-anginke melih, ampun lali ngunjuk obate. Sing obat dalem kados kapsul lan tablet. Setelah niku luka lajeng dipun taosi taos tomat niku kaki lari-lari alit lari-lari alit kok beten seneng pedes jadi suka di taos tomat kita kowe kok iki tawane piye to kok cerikan-cerikan kok iso lha apane wong luka ditutup naget yo dilatih kucing lho lha iki prenyo kucluk ono naget kok terus di resi iki opene sampai dipiu-piuri nganggo tetir iki opo eneng kowe iki yo bedo opo ya nek petrol kok terus di nganu kok campur semen ngono iki opo ya iki yo ora genah lho nek tawa yo siji-siji opo sik la iki mau kene la yo ora to la yo la kok aku tawa online lah ora sakukan ngomong online opo online opo nganggo gedro itu lho nyok ya nganggo gedro itu opo gedro itu ala sing iso nggo buka internet iki lho ya ampun internet lha kenapa ten lha piye koyo Android iki desamu ya desa milih ninggal kok desa iki lho iki HP Android nggih ampun ngantos kesupen sinten kemawon pedagang teng Solo saged nderek bisil gratis daftar teng mriko teng kene bejeng-bejeng saged teng dinas pariwisata atau di kantor Kadin lho mbak iki jane ngono ki ya mbok nyingkir lho ngono ki yen go lungo sik daftar kok malah online nggih saged online mriko alamatipun nggih aduh www.solo-grid-sale.com www.solo-grid-sale.com Karungane kathah grejal niku. Karo dicatet nomor telepone 716 ndas-ndas. Lah kok gas ketutupan niku. Ketutupan cira. Keuntungannya banyak. Nanti setiap pembelian 50.000 atau kelipatannya mendapatkan 1 poin. Lajeng di bulan Februari dari poin-poin yang terkumpul yang Anda kumpulkan itu akan diundi dan berpeluang mendapatkan banyak hadiah, ada motor, kulkas, TV, mesin cuci, televisi, mobil, dan rumah. Bila monggo konco-konco dijai teng Solo, blonjo teng Solo, blonjo teng Solo niku banyak keuntungannya. Blonjo murah entuk omah, entuk omah. Ya semakin akeh blonjone semakin akeh poine. Semakin akeh poine semakin berpeluang. Blonjone klewer yo iso. Iso. Ning pasar gede iso. Iso ning mall yo iso. Mlebu hotel yo iso. Iso. Hotel itu ada juga yang grecel arep mangan arep bubuk ning hotel enak sing nganggo grecel. Sing penak yo cucuk nginep ning hotel kuwi kok grecel akeh yo. Oh iya. Ngejak-ngejak yo wong sak RT susah dadi bayar akeh. Ah sing rekoso. Grecel kuwi sing rekoso nek toilet umum. Lho. Ana toilet kok melu. Toilet umum. Toilet umum kuwi umume bayare piro? 2000. 2000. Iya. Lah nek kuwi kowe nguyuh ping 40 iki lagi 40.000 untuk poinmu kapan? Lho sik to lene. Lah iya, yo yo sik kurang lho. Nah. Oh, kenapa? Lah piye? Carane? Heeh. Dadi yen ning arep dhewe nguyuh, ngejak wong. Lho sing ngejak wong. Ya kon melu nguyuh. Ben genep saya gak ben genep. Kowe iki ayo nyanyi sik, Mas. Ngono ngawur. Ya, ben genep kok genep iki kok ya. Penyanyi ini di daerah